lah. Kompak luar kompak. Biasa. Ya niki sing jenenge berjuta gaya ya. Oh, berjuta gaya ngene iki. Apa-apa tak apa-apa iso ta iki. Ya temenan. Wis aja khawatir, Pak ya. Aku sembarang ya iso cak Pak. Wis percaya. Eh, sing ra iso siji. Napa iku? Bayar utang. Ora lunas-lunas. Oke, Mas Bekok monggo. Oke. Ger kong ger. Ya yuk kene kono ya ngopo. Nyapo, iki nyapo, iki nyapo. Ayo ditarik.